lairke lho aku mboke jenengan. Metu kan ditombok kae, Mbok. Mboten cengel. Ya iki sing sepuh ngono aku tak engko menambahkan ngono. Nggih. Kak wae ben ketok enum. Oh iya, ben ketok enom. Iya. Injih ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu sedaya saderengipun mangayu bagya kalodhangan siang menika. Dalu. Ya Pikiranmu Allah. kok awan. Oh maklum lah wau nembe anu sakit rahime wae terus Aku mau ngetes kok. Kok ngetes? ngetes karo tamu ngantuk apa ora ngono ya, Kak? Aku matur dalu kok do mendel mawon. Aku Ngantuk? matur siang terus do. Oh, ngono berarti kan do. Nggih midhanget. Ngaturaken wilujeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, setelane mik padha mau wae. Suara wedok wae. Artinya aku ki arep nyuara wedok. Guluku garing ngurung untuk wedang Oh, alah mbok yo ngomong wae panitia nyuwun. Janipun pun betul niki. Endi? Dispenser, Pak. Tenan Inggih sawan wonten laladan tambak Tambak selo selo, mangayu nggih. bagya mugi sak samunipun tasakuran dalu menika Nggih. tansah pinanggihan ayem tentrem Amin. midodho rahayu wilujeng Nggih. dirgaya swara rezeki kathah melimpah lan barokah Amin. boten lokak Amin. kepara malah kebak rezeki. Amin. Nggih. Amin Allahumma. Amin. Kula menambahkan menawi kagungan putra putri ya Kak ya putra putri diparingi putra putri ingkang soleh lan solehah dados putra putri ingkang bejo Amin. ingkang mulya ingkang selamat ingkang sugih sukses bahagia ayem tentrem donya lan akhiratipun. Amin. Ugi didongake ya Kak sing nek rung duwe jodoh didongake Enggal pikantuk enggal jodoh. pikantuk jodoh. Sing urung duwe momongan, Sing duwe momongan sing urung duwe Oh, suruh dia momongan. momongan didongake ndang kagungan momongan Iji. putra apa putri. Terus ki mau nek sing kagungan utang didongake utange ndang Ndang lunas. Anu Mbak, Nggih. jenengan sekalian. Nggih. Sampunipun nyuwunaken doa berkah pangestu to. Nggih. Sampun nggih. Kan niki kepareng mangke panjenenganipun Bapak DPR Weh. sa jajaranipun Nggih. kepareng diaturi minggah panggung. Oh, Jalaran pinangka paring sesuluh dhateng warga agung wonten dusun Tambak Tambak Selo. Monggo kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Pangarso ingkang Nggih. minggah wonten bepanggungan. Ayo, Cong, sepote, Cong. Kadosipun kok kirang prayogi menawi wonten Enggak, ngandhap kita nggih. turun aja. Napa? Anu Ikut. minggah mawon, pun minggah mawon. Nggih. Nggih. Tidak wonten Tidak wonten minggah mawon. Mboten napa-napa. Alah mboten, monggo. Lo lagi Kita kan jangan jadi malu, monggo Ibu. Sepertinya kalau Ibu nggak pantas ya, Mbak aja, monggo Mbak. Bapak, pinarak nginggil, niki di Minggah apa? Minggah mboten napa-napa. Kang milih Mboten napa-napa. Enggak, pripun? ning mriki mawon. Niki endi-endi teng isor. Alah niki Mboten napa-napa, mboten minggah. Sangle ngeten, Pak. Mangke to. Pun, Bapak, kula nek 1000 mboten gadah. pripun? Oh, ngapunten, niki kula gandeng napa anu Kakak Awi, Kakak Monika. Monggo. Waduh, padha dawane sing isor. Berarti kula. Kalih nyuwun sewu, Pak. Niki mangke sarang-sarang. Ibu-ibu PKK kula terus majeng sareng